sing ganteng. Wah. Tokok jatuh karo Tejo Mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku aja watuk ngampet kok bajigur. Angel ra jaman-jaman sana kangelan aku. Wah ya sakaremu ora. Wah. Ora nrimake ponokawanku. Semar Garek Petruk digawa ning kayangan. Toko nyilih cangkemmu. Warga ngopo to ya? Pengestana kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Ora kaya ing mapan wonten ing padukan Pringabus. Menawa tukul sapunalika Sang Hyang Pikulun Bathara Manikmaya. Ngawi sangganing para Durandara pating bleber pating Caraka Trita mblutak maning. Sikra bala kang tuming prang campa lertate pileting kota lati nyong dali wus berkencang marudaya. Pak Pong bobolong kali codhe sapa sing gawe. Kula nuwun sewu, Dik. Paduka nganti para wadya bala Durandara tumedhak wonten ing Madyapata menika mboten pangling wonten tampel wates. Padukuhan Pringapus papan pernahipun Bagong. Menika mangku suraos kados pundi keparang ingkang Raka ing Sidhe Pangdal Cemadong dawuh, Dik. Bu kula nadyan kula pun penyarian Cemadong dawuh, Bu Kulun kula ingkang putrapun Bathara Indra Cemadong dawuh. Bu Kulun kula ingkang putrapun Bathara Brahma Cemadong dawuh. Nggih, Bu Kulun kula ingkang putrapun Yama Dipati Cemadong dawuh. Kakang Resi Kanika putra. Inggih wonten timbalan. Mugi dados ing kawuningan tedhahipun ingkang rayipun Bathara Guru wonten ing papan mriki krana kula nampi timbalanipun Kakang Semar. Ingkang miji dhateng ingkang rayipun Manikmaya supados tedhak wonten ing Madyapata. Lajeng kersanipun Kakang Semar jebul mboten kanyono-nyono tedhahipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing Pringabus. Krana wonten pamuthaipun Panakawan Bagong. Pamuthaipun Bagong menapa? Bagong badhe mbangun desa nanging kedah wonten syarat-syaranipun. Syarat-syaranipun menapa? Padukanipun Bagong kedah tinumbalan Pelempertangga Jiwa miwah Jambu Dipa Nirmala. Satemah Bagong nyuwun kelawan ingkang rayi maringaken Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kinarya dhaharaning para Jawata Kakang. Kagiat raos sing manahipun ingkang rayipun Bathara Guru. Tumunten tumuli kula damel srana menika dados pancatan anggen kula kepengin ngasoraken dhateng panguwaosipun Kakang Ismaya. Ngasoraken dhateng panguwaosipun Kakang Semar liripun kados pundi dikepareng kula Cemadong dawuh. Mugi dados ing kawuningan Kakang. Kakang prisa piyambak nadyan sedaya titah wonten jagat menika nyembah dhateng ingkang rayi. Namung setunggal ingkang boten purun nyembah inggih menika namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar. Mila tumunten kula ngaturaken syarat srana menawi Bagong badhe amboyong Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Syaratipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya kedah nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Dalam berkencang warudaya. Ngaten to, Di, kasinggihan mekaten. Mangke rumiyin. Lah kok ngantos panjenengan menika sajakipun dumugi samangke tasih nggadahi raos gething keburu sengit dhateng Kakang Ismaya menika kula tak nuwun sewu. Janjanipun perkawisipun menapa to, Di? Kakang Narada wonten dawuh. Kakang Semar menika ingkang tansah damel titah ngliwaring panembah. Tegesipun kados pundi? Ngliwar panembah kelawan panjenengan ulun nanging dipun kanthi manembah dhateng panguwasaning dat kang murweng dat. Monggo sejatosipun kula menika nalindraning para Jawata. Ing kedahipun sembah menika Bathara Guru sanesipun boten kenging dipun sembah Kakang.
Mila panganggep kula Kakang Semar menika badhe damel kapitadosanipun kawula ingkang sami nyembah dhateng pun Bathara Guru dipun ajak supados nyembah dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat Kakang Narada. Dalah mangriyen kedahipun panjenengan menika emut nuwun sewu lho Di ingkang nami Jawata menika nuwun sewu wonten tetembungan kena lara luputing pati. Dewa menika janjanipun ugi titah. Namung nuwun sewu gandeng pinitados dening panguwasaning Gusti tumuli dewa menika dipun paringi gesang ingkang panjang tumuli dewa menika dipun paringi pitadosan supados ngawat-awati dhateng mubah musik ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados nuwun sewu panguwasa tunggal wonten ing jagat menika mboten panjenengan menika tasih wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti Kang Mahanasa. Mila menawi paduka Adi Guru menika rumaosi bilih panjenengan menika panembah tunggal wonten ing jagat menika kula nuwun sewu klentu menika klentu. Nek panjenengan tuwun dawuh kalian pun Kakang Semar pada jembakalan panjenengan menika ya kleru. Wong tuwane ya tuwa Kakang Semar tinimanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kalian Kakang Semar pada jembakalan panjenengan menika menika lepat Di. Kula badhe nglajengaken atur kula rumiyin Kakang. Nggih, atur lajengipun. Kula matur kados mekaten kaliyan Kakang Ismaya. Tumuli wonten ingkang boten trimah. Ingkang boten trimah sinten? Anak-anakipun Kakang Semar. Ingkang sami nyulayani dhateng kula Kakang Narada. Mestine. Ora trima ning ngarepe anak-anake kok wong tuane kok nyembah karo panjenengan. Monggo Gareng Petra Bagong menika sami prisa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Badranaya. Lah iso ora jeneng Mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe mentala. Mila dinten sak mangke kula nglempahaken para Jawata menika ingkang wigati supados sak mangke kula aturi nyekel dhateng pun Gareng Petruk Bagong. Menawi Gareng Petruk Bagong saged kacepeng Semar saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing Kayiwangan. Wigatosipun krana keluputanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang Narada. Merkenca wanudaya. Menika tegesipun kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan menika mangke lalampanipun boten sae lho Di. Boten namung ngembet lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng kawontenanipun Kahyangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama marang becik menika boten badhe wonten. Nadyan to kendhita oyot mimang kadang dewa kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti ala menika mboten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon samangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Mula ingkang sae menika monggo Adi Pramesti Bathara Guru badhe nindakaken pakrawis menika nyepeng dhateng Panakawan langkung-langkung dhateng Semar. Kula nuwun sewu lho Di, mboten ateges kula badal dawuh. Ning kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika. Monggo tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa Kakang? Narada ora melu-melu, Narada ora melu garap. Menawi wonten menapa-menapanipun kula samanggaken kula aturi nyangga piyambak, kula aturi ngraosaken piyambak. Mekaten Kakang Narada. Nggih. Menawi kula mekaten lajeng sak mangke Kakang Narada badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten mriki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tumpun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Manglakoni dhewe. Menawi Kakang Narada wonten mriki mboten rumajang pakartinipun Bathara Guru, ategesipun Kakang Narada wonten mriki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing Kahyangan kemawon. Ngibaratipun Kakang Narada sak mangke namung kantun nampi matengipun kemawon. Nggih. Wis. Panyarian Indra Brahma Yamadipati manuta karo Hyang Wulun Bathara Guru. Cekela Panakawan nek arep mlebu rumah sakit kana. Rumah samu ponokan iki gampang dicekelno piye? Hati-hati ya Le, ngger cah bagus. Nadan iki wong tuamu nek pakartine ora tumrap aku aja ditutke, aja ditiru. Menggak kowe engko ora mangan angkane nanging gabul pulute ya, ngger. Penyarian kula mendhawuh pun Indra wonten timbalan Rama. Brahma wonten timbalan Pukulun Yamadipati. Sak kathahing para Durandara diketapake merga ulun percaya anak-anake Semar uga ora bakal gampang dicekel. Nanging sapa ingkang bisa ngrangkit atmajaning Semar luwih bisa ngrangkit Semar Badranaya bakal nampa hubungan ingkang sakmurwat lawan labutan kita lawan panjenengan ulun. Pangkatipun ing putra benjang menapa Rama Pukulun? Pangkatipun ing putra benjang menapa? Ora ketang sambung obor cara lintang tumrya mangkat dina iki. Nanging ngestaken dawuh
Nyuwun pamit bidal dinten menika. Mlebu ulun nyuwun berkah itu saged kasembadan panjangkanipun paduka banget. Disangkeni Maya Wisnu Pratinta. Terus? Kok rantak-rantak dewane pirang-pirang? Mongko kowe karo aku ming wong telu ki piye iki? Wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong, mesake bocahe. Duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedine. Ha iya. Ning upama Bagong mau rawani karo wong pikulun Bathara Guru kedadene ra kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek. Nek kira-kira ora kuat ya mundur. Nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa, ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki? Kok malah do grenengan? Nek niate ikhlas nglabuhi aku ikhlas. Ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat lir, ora dadak gemremeng. Tak menyang methoke para dewa. Nggonku nglabuhi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong nata ipati lho kok. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok anu utange, Tru. Wis menyang ngono lho. Ya rek yo. Ya. Ning kowe ya aja meneng wae Gong dibantu ya. Wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Ya. Mangyat Kordo Sroma Pangga Iro Wang Kok iso urut ya, Tru? Heeh. Ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis genah imbang. Aku mungsuhku tengah kuwi genah imbang. Tru, aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho, aku kok ora padha. Monggo cangkeme nyrengingih kaya ngono kan. Kae sapa ngerti Gong? Ora ngerti. Bathara Yamadipati. Yamadipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wis entuk mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati Gong. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk pukulun. Nala garing tak tampa pangestuku tampan ana. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Jarik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Jarik. Ha ya wis. Bekti kula pukulun. Ya Petra tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra lantaran bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra lantaran bekti kula kunjuk. Ya Petra tak tampa. Pukulun Bathara Indra lantaran bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula ya garing tak tampa. Waduh serem suarane. Ya garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni terus tenang wae santai. Yamadipati bekti kula kunjuk ya Bak Petra tak tampa. Yamadipati bekti kula kunjuk ya Bagong tak tampa. Waduh. Nganggo ngono barang itu kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Kalau dicokot iki diaginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijek-jeki. Nala garing wonten dawuh Pukulun. Tekan koning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku ki nang ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dlamaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wah nek perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Nek nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dlamaning Pikulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar.
Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ganggu bapak? Nyawane Gareng tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh siap wong siap kae. Bapak Petruk bareng ngebelani karo bapakne. Lho anake, Mas. Pun sewu kula niku anake bapak. Dadi nek Gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora kok. Belani. Ah, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Ah, aku belani. Kowe sapa jenengmu? Ya Madipati. Ya Madipati. Ya. Kowe belani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tak jabut ya. Manusia macam apa itu? Ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena Prapteng Walis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu lho Gareng. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja tundang lho Gareng. Mati dening aku. Iso ndunguk dewa. Ya. Wedange puta. Ya sepen. Wedang sing endi? Sing tak akeh banget mau lho. Iki tak kira mlayu arep ngabarke apa-apa kok wedange puta. Kesamplut tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arep antem. Kok kaya jarake iki 2 jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek 2 jangkah ki lembu 2 jangkah. Ana ajaji kok lembu 2 jangkah. Piye Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya ae. Ya Madipati arep tak jotos raine iki. Tanganku ya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho. Rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu wong takoni ngono. Aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya ya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya ya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir meneh. Wis ora apak ning mir men. Iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Heeh, dewa iki ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembahaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Tapi piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho wis aluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Kula dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa ki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Ora entuk dodo munggah, ra entuk. Ning dodo medun. Mesti keneng. Mesti keneng. Dodo medun. Iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dodo medun. Jujuk busine wae, Tru. Ayo. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha.
Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutuke le ngantem. Mang tutuke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekecek aja dundang nolo gareng. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis entreke lorone ra jamak-jamak. Bres kono reng, mati reng. Kowe walesen, mati ra. Aduh, waduh. Modar reng. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Tru. Kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono kuwi anggere nang banyune ya kono kuwi. Kabulatore kono kuwi kepruk sak banter-banter. Mati dereng aku. Waduh. Wah, ayo kang ya. Wah. Oi. Ayo walesen aku. Walesen. Iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh. Waduh. Modar. Pecah kula ngono. Mati aku edan. Nolo gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh, Rama Wulun. Pecah kula ngono. Mboten saged mlampah. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Waduh. Wah, ladara. Ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru lekaning ati. Waduh. Wes. Piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kwampleng kluthuk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel Dara Indula antem ya kontal. Pak. Bathara Guru nggawa drai. Hus. Drai dengkulmu mlocot ora. Sing marai mlayu ki ya mbok Bathara Guru nggawa gaman kae. Namane apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Tru. Gong Cestri Sula, Gong. Agene nang Cestri Yamin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke liye dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Apiye meneh wong mati e? Kok karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kok ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu den baku sing ngaso. Iya. Ha iya ya. Kowe do tengok kene. Bagong Petro gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong.
Kakang Trisanya Purnama sasi Kakang Ismaya sakmenika sampun pantok pepuntaning tekad menawi Kakang Semar boten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manik Maya. Dipeto nganggo nalar sing ganep, ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manik Maya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bajin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakangne Bathara Guru kok malah kakange dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah. Ora apa-apa. Wong sedere kowe kuwi ratu ning dewa, aku ming derajate wong cilik ming Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ora nang kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro ki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar ning kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku Gareng karo Petruk ning kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa, anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati ning kayangan ora apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak, aku piye, Pak? Kowe ning omah wae. Engko ndak ora kelakon lemu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ayo wis ben kadang barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Reng. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati, Tru. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku pancene Dian. Mau gedeng ora. Kowe tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong meneng rampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedalanipun badhe kula pethuk, kula inggahaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan, kula susulaken kalian kadang-kadangipun ala Gareng lan Petruk. Sangarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa karo dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Gareng karo Petruk. Wis ora apa-apa, ora masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saged betok tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Semedhot atiku. Matur nuwun ya, Prak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun Sareng. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya Truk. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah rayah. Maksudku tak slametke, Truk. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis?
Bapak ra ana, Petruk ra ana, Gareng ra ana. Menak nganti tekan jam 2 padahal ngendika mati gara-gara masa aku dhewe. Ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo Pemunden Pandhawa malah dilumputke. Wadul karo Sinuwun Darawati mesti disalahke. Sik. Oh iya. Aku sing sedulur e. Bapak ki jarene tunggale 3. Semar, Ismaya, Tejamaya, Manikmaya. Tejamaya ki jarene Wataka. Ha iki aku nek ora njaluk pambiyature Wataka, wis ora bakal rampung perkaraku, wis tak sowan ning Jurang Porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu wae. Nek Wataka mbogong ora melu-melu langsung tak benggang cangkeme. Tak suwek tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. Wonten padukuhan mapan wonten ing tlatah Sabrang. Ing winastan padukuhan Jurang Porong. Sinten ingkang gamadaning padukuhan menika ta warnane pamomonging para nalendra saking tlatah Sabrang. Nadyan tilas Jawata nenggih Sang Hyang Catugara. Parandiring panggih mapan wonten ing jagat amemba pamomong ingkang awasta Kyai Lurah Togog pasuryan ingkang sarwa kuciwa. Tutu ingkang sakalaku ngagem ngantos kepleh-kepleh netra bunder lir jinangka. Pasuryan katingal wus ngladuk rengka parandene tasih katingal kukuh bakuh santosa. Risa juga nedhem lenggah madyaning pendhapi padukuhaning Jurang Porong. Ki Lurah Togog ingkang sineba tuwin sak pejagong kelawan ingkang rayi nenggih Sang Sarawita ya Ki Lurah Bilung. Jane ana ngapa to, Kang? Tak sawang kok pirang-pirang dina iki Kang Togog ora jenak. Pendak-pendak tak jagongi ora tau paring pangandikan. Wong biasane kowe kuwi nanggre aku tengok-dek, kowe tengok-dek langsung kula trima jinuwun ngono kae. Ning kok ora kaya biasane kok meneng wae iki jane mikir apa to, Gok? Lung, aku ki jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa, tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngapa? Mbok wis sak titahe, Gok, digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe ki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah ndadak pikiran werna-werna, ora usah ndadak penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak. Cebul nggayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge, Gok. Ora perkara kok aku duwe penjaluk ki ora. Lah gimana? Aku ki wah piye ya Lung ngarep ngrembug iki janjane sepele. Nek entuk tak gagas-gagas kok saya ngrantes nang pikir. Lah apa mulane omong? Aku ki 3 dina kepungkur jemuah kliwon wingi. Heeh. 3 dina kepungkur? Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Heeh. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya, Lung. Kose ngimpekke aku. Ora. Loh,
dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancani urip seprono-seprene ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang-gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak impek elek iki, aku apa piye kok? Udu. Ora ya ngerti to aku kuwi ndek sedulur Adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Ismaya. Oh. Ngapa Semar? Tak impekke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita, ning kok ora ning segara, ora ning Bengawan, ora ning kali. Ning Kolah. Ora. Jeneng kapal kok ning Kolah nyocok cengelmu iki, Pak. Rasane masih lega. Biasa wae wong sing jeneng omongan ki ya diselani kanggo gojek ngundak sepaneng. Lah iya. Lah terus Semar lenite kapal nendi? Semar nite kapal ki kok ning Kawah Candradimuka. Lho. Ning Kawah Candradimuka? Oh. Mongko bengok-bengok. Pendhake ning wong weruh dijaluki tulung, pendhake ning wong weruh dijaluki tulung. Gregah tangi saka turu. Merga wancine wis esuk. Pitikku jago do kluruk ingon-ingon angku do ting brengok. Wancine gagat bangun esuk. Monggo hitungan impen yen manjing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndara dasih. Tegese sing puspa tajem, impen sing bakal kasembadan. Ah, mbaya wis, Gak. Ngapa tak kowe iki nggagas impen barang ki? Wong kowe iki biasane ora tau gagas impen. Lah kok saiki kok tak gagas banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing Candradimuka. Durung rampung lehku cerita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Terus lah kok kapalin jumplang. Semar klelep ana ing Kawah Candradimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane ming mespadhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak nggo raup. Terus aku meneng wae tak pikir-pikir kok impen kok le medeni timen. Engko gegek dulurku lanang kena ngopo-opo ya lung. Mongko ora iso sarta ora duwe keludhangan ngabari karo aku. Wong ning jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing maringi Sang Hyang Bathara Wenang. Semar kae kancane jan ya mung siji, mung Bagong sing dumadi saka ayang-ayangane Semar sing diparing karo Sang Hyang Bathara Tunggal. Nek nganti dulur kowe neng apa-apa ora prayoga kedadeane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa nilai karo dulure lanang kok. Nggo ngeyem-yemi pikirmu lho, kok nek pancen pikirmu ki grangsang, duwe pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu ki, ayo tak terke ora apa-apa tiliki mrana kok. Bendong saengga praja pusekan kang pratangga. Dereng ngantos paripasami Bawacana. Kasaring mlajar-mlajar nenggeki Lurah Bagong ingkang prapta wonten ing padusunan Jurang Para. Wah, Ade. Aku sing sowan wae aja kaget ya penggalemu wataka. Kok yen malegak-legok trembilung kang sarawita ing iki ora pangling rak Bagong to Pade lu ngopo ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teka-teka kok malah sajak kaya wong bingung. Edan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kaya Gong. Ora le nyolong. Hus. Boyo sing apik nek apa pakdhemu ku ndang tau tate nyolong po.
Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan Ewa kok di jam dinding gede banget kae? Mbok wis rasa tok gagas. Tapi Ewa, gelem apa kowe? Gelem. Ben engko nek bali gawanen. Tenan? Heeh. Matur nuwun ya, Pak. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora obah, ya ming jam 5 terus. Oh, biyen nek upama dikeprokke kowe, Pak. Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikai nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora? Ora ngopo, eneng ngopo Wak gawe tratapan pakdemu. Apa? Ngopo? Aku amatur karo kowe, Pak. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, Aku ora tegel ya bapakku di konone. ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru metapke para Wadyabala Dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh, Dewa tak undurke kabeh. kabeh Ming siji ding sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ora nggawa cap. Oh, iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa. Nggon aku sikat-sike. Kalah. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Mau Cis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning munggah ning kayangan aja ning kene nek ditonton piye akeh. Kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki ra do. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep panteni ana ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu ning ngono. Heeh. Terus Bapak saiki munggah nang kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri nang donya, jarene kon ngrampunke lek arep duwe gawe bangun desa. weh, ngono ta? Heeh. Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene njaluk tulung karo kowe, Wa Togok. Aku ditulungi bapak digobali ya, Wa. Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek tenan plene ngendhok. Oh, ayo. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane. Ha to? Heeh. Teleke dadi mbilung. Persetan. Lu basa Indonesia ora? Ana kuwi tulungi ya, Wa. Gong. Nek aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manik Maya. Ha terus? Aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wow, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya, Wa? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono ya. Ku nek mencret terus nyatet cangkemmu tenan. Iki serius iki. Nek ora gelem ngewangi aku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catet. Tak benggang nggo kunci Inggris sangemu. Men saya amba. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku. Heeh. Dur kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude? Kowe wujud sapa wae sakarepmu. Engko tak nehi daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Iya. Saiki kowe pengine dadi sapa? Aku sing ndadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik.
Dadi sapa? Milio. Setyaki. Ndak jotosan terus aku gang. Ah sapa? Abimanyu. Iso bagus malah kecendelan rondo pirang-pirang rekoso ning ngragati ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengen dadi apa? Nek siwa iso ndadekake aku, njaluk dadi Raden Werkudara kok. Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Kowe ki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning Boyotriyane. Ora, catet cangkemmu. Yo tak dadekke. Tak dadekke wah kok lancamane ming cangkem terus to iki. Ah piye cangkemmu wong? Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, Nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. tak tanggunge. Wis, aku piye carane kok? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Ah catet ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet ambegan tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Ngapusi aktonya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja kok. Kuwi borokan muni piye iki mau? Tengok klithik indasmu kowe. Mulung aja tok kebeda iki nek wong nekat nandulungi, nek nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, muga-muga kasembatan panjang kamule. Dina maya winayu ing sepi. Mandi panuwuning Lurah Togog eling-eling dewa Sang Hyang Tejamaya. Mila sak ciptane dadi sak sedyane rasaning dangu saya iki cal wujudipun Lurah Bagong. Ana Raden Werkudara kaget Lurah Togog wau. Wah. Dadi wae. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki kok. Ora wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wes. Malangkere. Tangane tumpangke mburi. Mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan. Kowe ora wonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arep omong ngeses e. Aku kaya ban gembos madhes ngono. Ngono. Wah. Ora wangun, Gong. Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngampet iki pisan. Swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didhemke mbok menawa ana regetane. Kene lho. Ngene nggo tak dak itu. Es. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem Dasmu. wah karo maneh gedhe ngendas-ndaske Iki lagi latihan diganggu. oh ya aja ora tak ganggu kok saya cilik gembose kok saya sithik Wong yo kae wis sithik. Maune ngono entek ya ngono. wah jlimer jlideng kakangku
Kok kayane kurang gedhe, Kong. Nah, coke sik. Wah, saya sithik pisan. Wah. Celiteng kakangku. Walah, malah ngentut barang iki. Nampet tok ya. Angel dadi ganti wegok. Ganti Ndara Kresna we. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karmu. Wah, kuwi. Kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak kelumpuke terus tak plesuke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Toko. Waduh, ketara lho. Ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Toko. Jatuh guru. Tejo mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku aja watuk. Ngampet teko. Bajigur. Angel ra jama-jama sana kangelan aku. Wah ya sakaremu ora. Wah. Ora nrimake pono kawanku. Semar Garek Petruk digawa ning kayangan. Toko nyilih cangkemmu. Warga ngopo to ya? Pengestono kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane. Kok ora dipasangi lip? Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun kek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wega sebabe nek ketemu Rara Jonggrang Aji-aji ora bakal mandi. Ngono iku aji-aji ampuh. Bathara Guru. Wah. Jangan. Iki aku nek njaluk ganti piye kok? Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka kowe. Oh iya. Guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jama-jama. Wis aku tak sedakep. Yo. Mulak malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku Janaka yakin sip. Oh iya. Top iki nek Janaka. Bisa tak nggae cewek-cewek iki. Ya wis tak dongake. Anu we, nekula we. Oh ya Janaka wis dah. Mlorok mripate. Mesake. Aku tenane ora positif gonta-ganti. Wis kok guys, aku nganggo Werkudara rekoso e. Yo tak dongak-dongake lakon penjangkam. Wah, wis malik toge. Wis lam berjiwatan boyo mira boyo ingsun sun permak kathoke jin. Kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya, Gong. Wis ngono kuwi wae. Togok pripun Ndara? Nah, linggung ngisor Togok. Aku bendaramu. Walah gawe aku yo ngrekasake. Ora sangger sura tak catut cangkem. Janaka kok nggo catut iki cara ngendi? Kiai Catut Pambelah Jagat. Pusakane Raden Janaka Toga. Nggih, pun kek minggah teng kayangan adi kula Semar dislametke. Iya Toga. Pamujimu tak jaluk. Aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ingkang kudu dadi tumbal. Sinten kae borok mburi kae.
mbok lunga. Ora kajen ket mau. Bagong ki kirik tenang kok. Makne gre diborak-borokke. Aku budal munggah marang kayangan Togo. Sing ati-ati ampun kados lari alit kula dongak-dongaki kasembatan penjangkane. Iya Togo minggiro. Aku arep joget. Oh nggih. Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar. Tak slametke Kakang. Yen Kakang wis ketaton, Kakang wis rumangsa duwe tatu sarta wis kedrawasan, aja kuwatir. Mengko tak gawake oksigen supaya Kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada. Kakang Semar Langening kalanggiwana gelar pandhan moncar lir kekonang surem sorotetan padang. Guru wiwit saka jagat budal marang Kayuwangan rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas. Tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan, sak mangsa-mangsa pancen adiku Manikmaya wis ora iso dindakake. Nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti mentala arep midana kelawan Semar. Tak ikhlasake aku ora apa-apa, ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru sing angka loro yen sakwise aku nglakoni aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing pringapus papan pernaya anakku Bagong maringna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala men supaya kasembadan penjangkane anakku. Tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong, lah aku ya ora lila. Mula sing sak traju, sing sak bobot. Nadyan sak temene bobote ora padha. Ning tumrap kowe yen tata anggap bobote padha antaraning Semar lan Woh Pertangga Jiwa lan Dipa Nirmala, aku ora apa-apa. Dasare aku ya wis kewowogen urip ning jagat. Aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungsa ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Kakang Semar, piye? Nuwun sewu. Jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kundamanik, ketingalipun wonten daya ingkang amalik dhateng pemanggih kula Kakang. Penemu sing piye? Ingkang sekawit kula menika tansah gedheng kaliyan Kakang Semar. Krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten nggadhahi tata krama kaliyan nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar. Nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Bali Martya Kundamanik tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya. Mila sarawuhipun Kakang Semar wonten ing Kayuwangan boten badhe kula patrapi paukuman, nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya tansih sami-sami gesang wonten ing Kayuwangan. Kakang kuwi tenan apa piye? Lair batos monggo kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrahipun Manikmaya mboten wonten ceceking raos kula nggadhahi raos gedhing keburu sengit kaliyan Kakang Badranaya. Syukur. Ngono dewa ngelingake marang kowe Manikmaya, syukur Gusti wis maringi pepadhang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng, ingkang sekawit katon nglamuk. Ning bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono. Syukur. Lah terus apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong? Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya. Ateges menika tasih kula warga kula piyambak.
ateges menika ugi tasih mojo kula piyambak. Destun menapa menawi kula boten maringaken plemertangga jiwa Jambudipa Nirmala ingkang saknyata kathah thukulipun wonten ing Kayiwangan menawi Bagong namung betahaken setunggal plemertangga jiwa lan setunggal Jambudipa Nirmala kula kinten boten ngelongi dhateng menapa-menapa ingkang mapan wonten ing Kayiwangan Kakang. Atiku seneng Manikmaya. Ya ngono kuwi sing dijenengi nalindraning para dewa, adil para marta. Yen kowe duwe watekan sing kaya ngono kuwi janjane titah ki ora usah mbok surung-surung tok kon nyembah kowe. Mestine wis padha kanthi ikhlas lahir batin bakal nyembah kelawan kowe Manikmaya. Kenceng Marudaya pak pong syukur di. Menawi jenengan ndika tumuli engket dhateng Purwodaksina. Kula nderek remen. Adi guru sampun ngrumaosi bilih menawi badhe paduka ketindakaken menika mujudaken satunggiling kalpatan. Mila tumunten boten siyos dipun tindakaken malah sak mangke Kakang Semar mapan wonten ing Suralaya karangku kados dene kadang nalika paduka tasih sami sugeng wonten ing Kayiwangan. Kakang Rada kasinggihan mekaten Kakang. Syukur. Tentreming para dewa mahanane ayeming para kawula. Rukuning para titah ing mapan wonten ing Marcapada di kasinggihan mekaten Kakang Rada. Mila ing saking menika Kakang sakmangke boten namung Bagong ingkang badhe kula paringi plemertangga jiwa lan Jambudipa Nirmala nanging klebet Kakang Semar Nalagaring menapa dene Petra ugi badhe kula sugata dedhaharanipun Kayiwangan jernyatanipun Kakang Ismaya menika ugi tunggiling para Jawata Kakang. Ya. Matur nuwun nek kuwi tok lakoni kanthi ikhlas. Nalagaring dalem Pak. Petra pripun Pak? Arep diparingi plemertangga jiwa karo Jambudipa Nirmala. Wah, ayo iki to. Monggo jarene piyai pinter sapa sing dharep plemertangga jiwa Jambudipa Nirmala iki bakal kena lara luputing pati. Weh, awake dhewe ora iso mati. Ya iso nek baterene entek. Ngrasake ya, Tru. Kaya ngapa ya rasane? Ya paling mung kaya pelem gadung. Aja sembrono Petra, plemertangga jiwa ki legine ora ana sing ngungkuli. Oh, ngoten. Kali pelem anu apa jenenge iki? Aromanis. Wah, legi plemertangga jiwa. Oh, kali pelem sengir. Wah, legi plemertangga jiwa. Kali pelem napa jenenge iki? Pelem anu rapia. Wah, plemertangga jiwa. Kali pelem sing di blaster. Wah. Legi plemertangga jiwa. Kali pelem disipi to reng ora. Ya wis biyen mangkel aku wawe. Oh, urung tau ngrasake koyo wawe. Nah, ingatan badhe kula aturaken Kakang. Ya. Nek kowe ikhlas ya tak tampani, tak pangane kanthi lega-legawane atiku Manikmaya. Indra, ulun njaluk plemertangga jiwa Jambudipa Nirmala. Engga sulun sawisake kanggo Kakang Semar lan saat majane boyongan mrene Indra niki wis tak kendhawuh paduka Hyang Adi Tukulung. Swareka ten prayitna Titiyane Gandayane Trisanya Purnama sasi ing menika Kakang sawetawis plemertangga jiwa lan Jambudipa Nirmala monggo kula aturi ngarahapi Kakang Semar. Ya matur nuwun. Nalagaring iki lho wis dimanggake karo pamanmu Manikmaya. Waduh, kuning-kuning kaya ngono to. Jambune ya wah. Manis-manis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yaene iki jan embruk-embruk rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi ditokon embel ya, Tru. Ha iya. Aja rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake. Monggo Kakang Semar kula caosi kamardikan. Monggo Kakang Semar dipun rapi sak sekecanipun Kakang Badranaya. Data laruta saking Gudha Sangkara kala. Rahab ki Lurah Semar Badranaya, Kelurahan Nalagaring Tuwin, Kelurahan Petruk.
Sami ngarahapi pasugatan ingkang caosaken dening Hyang Pikulun Manikmaya kelawan Kang Raka Sang Hyang Ismaya. Parandening mangke Lurah Semar wis mangerteni gelagat pasemoning Sang Manikmaya parandene kendel kemawon. Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wis maringi daru beksi wisa miwah racun ingkang niwasi madyaning Plempertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala dupi den dahar dening para kawan sumerbet Kang Panon plak kapi dara dataning Purwa Dursina kagiat kadrokasan Hyang Pikulun Bathara Narada wau. Yo. Wah, terus putih tadi. Wah. Wah, panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sedahipun sampun emut Purwa Dursina. Nanging sareng Plempertangga Jiwa Jambudipun oleh dipun dhahar dening Semar Nalagari lan Petra. Lah kok sami bengok-bengok. Tumunten sami katriwandan boten eling Purwa Dursina. Aduh nuwun sewu lho, nuwun sewu. Panjenengan menika sampun napus Rama kaliyan Kang Raka piyambak. Inggih miyos Sang Hyang Ismaya. Ngantos mekaten kedadosanipun. Menika dos pundi wae mangke wonten tantrimanipun. Ingkang karya jagat dhateng tumindak paduka Adi Prami Bathara menika ingkang badhe nanggil sinten to Pidi? Kakang Mrodo, prawi niat kula pancen mekaten. Krana kula tidha-tidha menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadewatan, kula pitados boten badhe wonten ingkang mempan. Nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampan panjangga kula sakmangke sampun boten wonten titah ingkang boten purun nyembah tuwin boten purun tata krama kaliyan pun Manikmaya. Sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Wah, panjenengan menika sarak. Dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dos pundi? Angkara murka Budi Candala. Wah, menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Rada menika perkawis kula. Kakang Rada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut, mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Kala becik bener luput bungah susah Manikmaya ingkang badhe nanggel. Kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Rada. Indra kluntun timbalan. Kakang Ismaya lan atmajane wis ora eling, bandanen tangane, kerincumen sikile. Papano ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka, sak mangsa-mangsa mung kari glundhungake cememplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Giris ati kula. Nyumuri kelampan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten teping Balumbak. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen kayiwangan. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan boten kraos. Namung mbulu dhateng pepinginan ingkang nyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen paduka badhe kejlungkuh wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Pancen angel dikandhani kok. Lah pripun tadi dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing ngemalsaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho, badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Monggo durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan mboten saged dodo dhateng kawontenan. Wis sampun. Sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sapa iki kok? Kok iso matang kok didodok iki lho. Walah. Bugulun.
kula ingkang ngabdi pun satriya ing Madangkara Raden Janaka ya Raden Brahma Kumbara kula ingkang sowan ngabiyantara Pukulun nalikane raeng dalem iki apa iki Lah ana apa Janaka edan iki ngapa iki? Kakang Brada. Menawi menika rak kados titah panengah Pandhawa. Ha iki kaya ngono iki lho kok nggawa glotrekan barang. Wah, lah menika pripun iki lho? Sampun Kakang kula ingkang badhe ndangu. Kulup Arjuna padha kanthi raja sapraptanira nggih Janaka. Asu anu Amit pasang Kalimantabe dinebina ngilodune dumawaing tawang-tawang Pukulun ingkang wayah pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun wangadi Pukulun. Ya Janaka ulun tampa pangestu ulun tampanana Janaka kula cancang pucaking remi weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya ndadosaken Giri Patembaya. Ya Arjuna, Giri Patembayane sapa? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Janaka wanda raja saprata kita. Pukulun Bathara Teka. Narada. Wilujeng niring sambikala bektos kula kunjuk Pukulun. Bekti iki aja dibasake, bekti ngono aja bektos. Inggih. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana nggih. Kula pundi jimat paripe dayanana ing kasantosan Pukulun. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Nun inggih Pukulun. Arjuna wonten dawuh Pukulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dening kita suwanana ing Kayiwangan? Mboten wonten sebab akibat. Ingkang jalari kula sowan wonten ing Kayiwangan namung nampi pelaporanipun saking sekretaris desa menawi Kakang Semar lan sedaya para putra-putranipun menapa pasang Giri kalersan kaboyong wonten ing Kayiwangan Pukulun. Iya Arjuna apan kepara nyata lamun Kakang Semar ndak boyong marang Kayiwangan menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun arta nyuwun priksa Pukulun kenging menapa Kakang Semar dipun boyong wonten ing Kayiwangan kenging amarga ana bab ingkang bakal ulun tibakake kelawan Kakang Semar. Menika ateges menapa satunggiling prahara utawi perkawis pidana pasal 323 ingkang dipun lampahi dening Kakang Semar menapa kedah nglampahi kalih dasa wulan. Wonten lebeting pakunjaran minangka eks narapidana kanthi kasus penusukan. Iki kok sajae kaya Udu Janaka iki. Janaka omongane kok teng pletot ora karo-karone sapenake dhewe iki. Menapa inggih mekaten Pukulun Arjuna wonten dawuh Arguru. Kakang Semar ulun piji mangarsama sabab bakal ulun patrapi pidana. Pidana menapa badhe kapatrapaken dhateng kekedhep Pukulun.
ora oleh kejaba mung pidana pati. Sabab Kakang Ismaya ora nate nyembah kalawan Bathara Guru, mongko ulun narindraning para dewa ora pantes urip ana ing alam padhang. Kakang Semar kudu tekaning pati sabab wis ngasorake drajating Bathara Guru Janaka. Balatmara Sangkarjana semuanya kang kamanungsan kasepan tingkahe mungsuh mboten nginten babar pisan menawi paduka pukulun kados mekaten lampanipun. Janaka kuwalik raine nang kene kok raine nang kono. Dumeh rambute dawa digebeske. Pukulun menawi ditira mekaten kula mboten narimakaken menapa ingkang dumados kaliyan Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka inggih Kakang Saronsari Budana nangunun juru Diapunta Prasanta inggih Sang Bojogati inggih Bojokrama. Kula mboten narimakaken Pukulun, kula mboten trima menawi paduka Pukulun mboten menapa menika mangsulaken Kakang Semar wonten ngarsanipun ingkang wayahipun Raden Janaka. Rawe-rawe kula rantas malang-malang badhe kula putung Arjuna. Wonten dawuh. Yen ngono kita wani kalian panjenengan ulun. Mboten ateges kula badhe wantun kaliyan panjenengan Pukulun, namung pakartinipun Pukulun ingkang sampun nalisir saking angger-anggering kautaman mingguk saking dedalan. Kula mboten narimakaken. Bener Janaka ora tok waneni kok sapinake dhewe ora. Yen ngono kita wani kelawan panjenengan ulun bakal ulun katutake dosane. Pukulun wonten tembungan dudut ngatur surung luntung niku. Menawi panjenengan badhe ngatutaken menapa ing sampun badhe kula boten idri kaliyan panjenengan Pukulun guntur geni guntur angin sirnakna Janaka. Pukulun sareng panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak menika badhe wonten pundi Pukulun? Widodari ki rayane do kepuyuh. Lan ana kula nderek. Ora kena kok melu yar ngopo? Pukulun sampun dangu kula mboten sumerep. Sampun wonten 3 wulan menika Pukulun. Saben dalu mboten sapa wonten ing griya Pukulun. Kakang Trata, punapi? Lah kok aneh. Guntur geni guntur angin kula dawuhi namung mapan wonten sak nginggil kula mboten purun andilat. Inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi. Pukulun guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pas derekan kalian kula. Mila mboten badhe wantun mejahi dhateng kula Pukulun. Arjuna kula wonten paring dawuh Cis Trisula kelakon bedah dodo kita. Monggo kula trinamakaken Pukulun. Kakang Trata, menapa inggih menika badhe numusi panjenenganipun Kakang Kaneka Putra? Pripun? Cis Trisula mboten tumama, Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten. Wah, lah kok elok bocah iki lha kok dadi kaya ngono kekuatane. Pukulun panjenengan dawuhaken menapa menika namanipun Cis Trisula. Cis Trisula kula mboten kraos Pukulun. Lah banjur aku kudu piye Janaka menawi kita panjenengan Pukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun. Pukulun kula mboten nrimakaken. Paduka Pukulun tetep badhe kula ajar legane ati kok.